lagi petuk ning nggon pondokan. Iki lagi mlebu ning omah. Lagi arep salaman karo aku. Wis adan kok, Nduk. Adan, heeh. Dalange rong bayaran. Ngono kuwi dasar piye? Oh, ngono langsung Budewan jupuk duit langsung dilunasi awake dhewe. Oh, ngono. Heeh. Lurah kok lucune ran jamak. Lah iya. Ngono ya, heeh. Ngono ya, iya. Mula bengi iki panjenengane ora kersa diwenehi dagelan, diwenehi lawak wong arep nglawak dhewe kok, Nduk. Wah, ngono ya. Nek ngenekane lawak mesti bayar. Oh, ngono. Lek dinyanyi dhewe lah mesti disumbang sing do rawuh to, Nduk. Lah iya. Pancen ya kaya ngono. Wis baji kaya ngono nek karo aku ki. Wong nyatane awake dhewe rene ora mung pisan iki kok, no. Oh, ngono. Biyen ya wis tau sowan rene. Oh, ngono. Dadi ki netepi janji sing do nalika semono awake dhewe pisanan. Sok Mas Kangko nek diparingi Bagaswara sehat lancar rezeki, sok tak tanggap neh. Oh, ngono. Ya. Mantu pertama kae. Heeh, mantu pertama kae. Ya. Sire mantu kedua ki ya arep nanggap awake dhewe ning pas pandemi kae, Nduk. Oh, ngono ya. Mantu kedua kae jane arep nanggap kowe. Heeh. Lek duit eneng. Wong sing putri iki dewan sing kakung lurah kok, Nduk. Ya, ning nalika semono ora entuk nanggap wayang mergo apa jenenge kuwi pas pandemi Covid-19. Oh, ngono ya. Ya, heeh. Nah, nalika mbiyen ora iso duwe gawe, dadi temanten putra sing nomor loro didadekne siji karo mantene saiki ya kuwi Mbak Wida Ari Febriani sing wis dhaup kelawan Raka Mas Mibahul Munir. Oh, ngono. Dadi bengi iki mantene rong jodoh, Nduk. Rong jodoh ki lek miturut adat, kuwi kudune lek nanggap wayang ya rong bengi. Kok sik to, tak tau hapuk lambe. Wis aturke sore mau sambil menyelam minum air ora kudu rong bengi. Ina akmalu biniat kabeh mi gumantung karo niate. Oh, ngono. Ya. Nalika semono ora pandemi mesti awake dhewe ya ditanggapno. Oh, iya kaya ngono ya. Satresnane panjenengane. Heeh. Dadi sapa-sapa sing bantu lahir batin nyatane kemasyarakatane becik. Pak Lurah dadi kepala desa ya rong periode. Iki entuk bonus rong taun. Urung Budewan wis dadi dewan utawa dadi wakil rakyat, dadi anggota DPRD. Wis keempat kalinya kuwi nek ora pekertine apik, budi pekertine becik utawa kemasyarakatane kuwi apik tangeh dipilih dening para masyarakat saengga lenggah dadi dewan. Heeh. Mula sing bantu pirang-pirang, sing masak ya ora duwe kesa, sing gawe wedan ora duwe, sing ngladen sregep-sregep, peladene heeh. Karang Taruna Arum kuwi mau peladene iki dhewe teko sore mau langsung cak-cek sego metu, wedang metu dan lain sebagainya. Karuna kene, Karang Taruna utawa Sinoman kene, lek nyambut gawe iki cepet-cepet. Saking cepete, sore mau aku digawe wedang rong tak umbe dikukuti kok saking cepete. Gak aku lek ngono kuwi. Sing adem dikukuti ganti sing panas ngono lho, Nduk. Lah iya angesoke dawuh. Lah iya. Lah duwe gawe kok ora ana sing teko ora ana tamu undangan sing teko ki mung sithik kuwi kurang srawunge nek bengi iki luar biasa bisa dibuktikan bahwasannya penjane sekalian Bapak Kepala Desa saha Ibu Dewan Bu Sri Haryanti ning CSE kuwi pas ramungane becik wiwit saka pucuk pimpinan ana ing Kabupaten Ngawi Bapak Bupati saha Wakil Bupati wis kepareng rawuh mrene. Ya uga iki para kanca-kanca, para kadang-kadang kepala desa ya kepareng ngrawuh. Heeh. Iki ya alhamdulillah awake dhewe uga dirawuhi bapake awake dhewe saka ing perguruan ilmu sejati penjane Bapak Amar. Oh, ngono Bapak Amar Sunaryo. Heeh. Ya kepareng hangestreni uga iki mau awake dhewe entuk salam saka ingkang bau reksa ana ing Pondok Pesantren Nurul Huda. Oh, Nurul Huda ya. Penjane Abah Sarip. Oh, ya. Lan para sutresna budaya sing bengi iki tumplak-blak jurung pandonga marang temanten sekalian, Mbak Wida Ari Febriani saha Mas Mibahul Munir Lindro Songo. Nyuwun pandonga